Halo Mas Rai, pripun kabare? Halo Mas Nova. Aduh. Zaman saiki seanggo pengki plastik. Piye iki? Pripun ngoten iki solusine? Tenang, kulo gadah solusine. Niku sing apik. Apik yaiku pengki sing dari wahane besi. Wahane besi. Koyo piye Mas bentuke? Nah, niku kuat banget pastine. Nah, ngene solusine ngene. Nah, ini ki lo pengkini kuat pasti nek. Nek kuat banget, aman. Opo. Enggrak puniki dipundamel saking lembaran tosan ingkang disatokaken antawis perangan setunggal kalian ingkang sanesipun kali cara dilas. Proses tas ingkang rapi lan rapat dan enggrak angsur gabung kalian kuat. Api las-lasane kuat rasi. Matur nuwun sampun ningali video puniki.